Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Jamaah subuh Masjid Al-Falah ingkang sawa dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Wonten ing kesempatan ingkang sae punika kula jenengan sedaya tansah boten kendhat boten bosan anggen kita syukur dhateng Allah Subhanahu wa taala awit saking sedaya rahmatipun Gusti Allah ingkang sampun dipun paringaken dhateng panjenengan sedaya dherekaken Allah saged kita raosaken ngantos enjang punika. Katite panjenengan sedaya dalasan kula tasih dipun takdir dening Allah ninggalaken punapa ingkang dados kewajiban kula jenengan injih menika salat subuh kanthi berjamaah. Jalaran kula jenengan sedaya menika kanggo bilih anggen kita kata-kata syukur dhateng Allah. Janjinipun Gusti Allah niku pasti mesti bakal ditambah nikmate marang kaulane sing padha akeh bersyukur. Namung sapan sulipun yen kula jenengan kuwi kakean gresula, kakean sambat, kakean maneka warna, tandane kuwi rasa syukure awake dhewe marang Gusti Allah kurang. Menika janjine Allah iki pasti sapa sing kufur bakal disiksa kanthi siksane Gusti Allah sing gedhe. Jamaah rahimakumullah, salajengipun boten kesupen saha kakalumpen shalawat salam mugi tansah ngaturaken dhateng junjungan kita sahuri tauladan kita. Injih menika nabi ingkang beto wonten ing zaman jahiliyah ngantos zaman Islamiyah, akhlake dandani manungsa sing perbuatane jahiliyah dadi perbuatane Islam. Injih menika Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dhateng keluarganipun sahabatipun lumeberik dhateng umat kalau berkula jenengan sedaya tansah mugi pikantuk syafaatipun wonten ing yaumul qiyamah. Amin ya rabbal alamin. Pun ngantuk nggih, Bu, Pak. Pun ngantuk. Nek pun nggih sampun nggih. Sing penting kula jenengan sing ditakdir Gusti Allah iso ibadah, iso urip tetanggan rukun ngono wis cukup. Nek babagan agama jenengan luwih ana tinimbang kula. Dadi ultume rasa suwe-suwe sing penting sotone adem, gek dahar gek mantuk. Terus sing arep sare meneh yo sare meneh, sing arep aktivitas monggo. Intinipun kula sampaikan niki bilih kula jenengan wonten ing akhir zaman saiki akeh banget hal-hal sing
gampang nyalahke, gampang ndakwa siji lan sijine. Pramila kudu diati-ati, introspeksi diri awake dhewe kuwi sudah pas apa belum. Jalaran ana ing suatu dina iki cerita sithik mawon, muga-muga dienggo pepiling kula jenengan. Eneng salah setunggalipun kiai, dheweke dawuh utawa ngendika marang santrine, "Eling, aku duwe penjaluk, kowe coba iso golek ora." Dan nek santri kuwi nek didhawuhi kiyaine kaya sing ngendikake saiki gayeng kuwi, ora teges nika perbudakan boten nika saking dheweke pengin ngalah berkah kiai sing cerak marang Gusti Allah nika langsung injih kiai napa ingkang badhe panjenengan padosaken, aku golekno wong sing elek. Wong sing elek iki ya pokoke sing kurang apik ndake. Oh nggih. Salah sijine dina santri iki mau golek mlaku-mlaku. Lah mlaku-mlaku ketemu wong sing dheweke iki mau arek colong jupuk. Nah, wong iki mau duwe pikiran, wah iki wong iki elek, mindake ngrugekake wong. Wah iki tak gawane nang kiai iku, tak sowanke iki kiai wong sing pemindake elek, gawene ngrugekake wong. Terus santri ini mau tekan dalan mandeg. Oh iya, nek wong iki mau bener gawene colong jupuk saiki. Ning sapa ngerti suatu dina wong kuwi mau diparingi hidayah terus dheweke tobat saka ora tumindak kuwi, berarti wong iki mau ya ora wong elek. Terus nasido wis pasah wae. Salajengipun dheweke kuwi mau mlaku-mlaku ana ing lokalisasi utawa ya pokoke papan panggonan sing ora bener. Wah, dheweke lho wis wah iki wong sing gawene zina, sing gawene maksiat. Iki wong iki sing elek. Banjur dheweke duwe pikiran, wah iki tak ngene Mbah Kiai, aku matur wong iki sing gawene perbuatane elek. Nah, padha tekan dalan dheweke iki mau pikiran, oh iya wong iki mau awake dhewe ora ngerti kapan sing arep diparingi hidayah, terus pemindah iso-iso aku luwih elek tinimbang wong iki mau. Rasida meneh. Terus banjur mlaku-mlaku meneh. Berarti wong sing gawene uparan wis pokoke ngombe mabuk ranggenan isine ngugeke. Lah dheweke kuwi yo semono uga di kesimpulan wah iki gawene mabuk wis ngombe komer main sak panunggalane. Dadi iki wong iki tak gawa karo kiaiku. Nah, bahasan ngono dheweke tekan dalan semono wah iya ora bener. Bener saiki ora bener ning sapa ngerti engko bakal diweni hidayah dening Allah wong iki mau iso tumindak becik. Banjur wis wah berarti ora eneng wong sing anu lah. Terus dheweke matur bali karo Mbah Kiai. Kiai, kula sampun mlampah-mlampah. Namung kula ora nemoni wong sing kaya panjenengan karepaken.
ternyata ngeten Kyai, sing elek niku kula. Mergane napa kula kuwi wis duwe prasangka karo wong-wong sing sekirane iku nek bakal entuk hidayah Gusti Allah, temindake luwih becik tinimbang kula. Nah, saking pembelajaran nika, kula jenengan nika sedaya tansah saged mendhet hikmahipun nek awake dhewe kuwi aja kakean prasangka elek marang liyane. Urung ngerti nek dheweke kuwi duwe amalan sing sekirane kuwi barang cilik ning gedhe manfaate dienggo dheweke iso ngangkat derajate diangkat dening Allah, dheweke tuwih apik tinimbang awake dhewe. Pramila Bapak Ibu, monggo ing kesempatan ingkang dipun paringaken dening Allah sing awake dhewe isih ditakdir iso kemindah becik nika ya disyukuri. Awake dhewe rasa kakean dharma, kakean prasangka sing elek marang sedulur kula jenengan kabeh, supayane awake dhewe duwe amalan sing sekirane awake dhewe iso diangkat dening Allah dadi wong-wong kang sing muslim sejati. Sidang salat subuh kang dipun mulyakaken dening Allah sepisan malih nggo kula jenengan tansah berbenah diri. Zaman saiki saya suwe saya tuwa, awake dhewe rasa perlu ngelek-elek, rasa perlu ndampa wong-wong sing sekirane urung entuk hidayah. Sapa ngerti delalah awake dhewe prasangka elek, malah awake dhewe sing mulina pemindah becik dadi ning ngarepane Gusti Allah, di hadapan Allah awake dhewe bukan orang-orang yang baik. Niku sing dadi kekhawatiran kula jenengan sedaya. Sing penting awake dhewe kuwi ibadah salat. Wis pancere awake dhewe siji salat. Sing ping pindhone ya awake dhewe tumindak becik karo tangga teparo iku perangkean-rangkeane awake dhewe supaya awake dhewe slamet. Sing penting ya kuwi mau najan awake dhewe kuwi urung dadi wong sing apik, sing penting kula jenengan iso nindakake kewajibanipun salat langkung-langkung berjamaah. Dateng Bapak Ibu sedaya kok pilih mekaten saha semanten kang saged kula teraken sepisan malih boten ateges kula njenengan, boten ateges kula kuwi luwih sae luwih pinten, boten nika sareng-sareng ling-lingan babagan kesaenan. Muga-muga kula jenengan sedaya dipun takdir dening Allah dados tiyang-tiyang ingkang beriman. Mekaten saha semanten kang kula aturaken matur nuwun. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.